Kowe kerja apa ora? Males, Mak. Ngono. Aduh. Piye to, Mak jane? Kok iso lho? Gemplang sandal. Aku ki anakmu. Masakno. Tega kowe, Mak. Ya tega beni ya tega mae. Lho wong aku lho sik tak usahane menikmati hidup. Lon, kelakuanmu. Iki tak ompongi to. Golek duit manjing. Iki tak telateni ya mending, Mak. Ora ngono ning jero kae lho rene apa-apa le. Ngono arepe yuk rabi. Aku iki gak bahas masalah cinta, Mak. Nyapa bahas masalah cinta barang. Hidup ini ngene bahagia kok bahas masa cinta. Ya ora ngono le. Mae butuh gendong putu. Wedhus kae mbok gendong padha ae to, Mak. Ya beda putu karo wedhus sih. Ora iso. Hei, bos. Eh? Ngapa raimu kayak petek ngono? Iki lho kelakuane gembluk iki lho. Makmu Mak, anakmu ki aja mbok siksa. Wi masuk pasal lho, Mak. Omae sapa anak-anak dhewe kok. Lah mbok anu sawangen rupane wis kayak ketek tambah nemen. Aku gak kok ketek, Bos. Lah terus Aku koyo nyok. padha ae, Bos. Yo ora. Ngawur. Padha ae. Kuwi bener sak keluarga tapi beda. Wis rasa koyan ndang kerja-kerja kono lho, golek duit. Kowe kon kerja Aja. diguyu mentok lho kowe kerja, tenan. Wis ndang alih. Ala iki. Ngapa kerja aku iki? Lho, gak butuh kerja? Aku butuh duit, Bos. Padha. Lah iya. Aleh enak, oh. Duit mangsang. Kene ra gablek duit kok. 2000 nggih cukup-cukup. Ora enek wong kene biasa di sikil-sikil gendas kok. Konyol Diatur gembluk. ngene kok mak Belum, tak iki wabi konyol. piye. Nyekel duit. Kan di sasaran penak iki. Tolong ayo. Gantem ya. Oh, wis sing ngantemi aku sing nggo duit. Cocok kuwi. Piye masuk gak? Bos. Mau duitmu tak? Tolong Iya, kau. Piye? Aku sing nyong duitmu, wis nggo piye? Go duitmu do iki. Oleh gak? tak masuk timbangannya nyolong berdosa toh mending tak kayak kerjanane piye Cocok. lagi bagus toh Aku sing Tapi- kerja, kowe sing nompo. Wah, aku kuwi malah bagus. kowe tak kayak info kerjaan toh pas dah penak engko bebas jamnya bebas gak terikat apapun Wah, ya kuwi sing bayaran digoleki. manggah oke Mangane SKCK gak iki? gak perlu serah nek persyaratan apa-apa nah pokok uripmu tok ndi? Ya urip tok. Syaratnya ya, Heeh. syaratnya urip. wis tenang ae syarat iki gampang ngemelu aku wis Bayaran bayaran lho, oke. dengan duit Lah, lho enggak. wah kae. Oh iya timbangane gak Lah. duit Pak. Oh, Iku timbangane gemblok tak rabi Lah. ngono lho. Aku timbane iki kenapa jal raimu ngene iki diemplang makku. lah ya toh mesti nganggur Kan penghasilan weh Iki enak ide iki, Bos. Terus iya. Pomo makku mbok rabino piye? Pas gak kene daftar dhisik kok. Goblok, iki sing kan duit. Gak aku kan aku sugih ya. Ayo randi duit ah. Bakale sugih. Iki sing Gak- dadi yo. gak mau aku gak mau Gak Gak mau. doyan aku, Wis gak peneh. Doyan. rondos Kerja apa iki? level aku gampang kok tak golek job toh melu aku unduh panen tok ngangguran piye Wah, enak toh Iki ahline iki menek bareng pinter kok. Aku duwe ilmu kethek, Bos. wah lah kuwi masuk nek Soale pekerjaan raine ini ya pelek kok kentang. dan kok nunyuk. Kira-kira harian apa borongan iki? harian bisa borongan bisa mingguan ya bisa piye Harian piro, borongan piro, mingguan piro. kerja dulu Loh, ya lo kerja dulu bayaran. loh. Tapi kan kudu ngerti nek borongan nih, borongane per hari apa per jam, kan kudu ngerti toh. Kowe lo gak tau manjing kok. lah iya Sok anu ngatur-ngatur Iki bakat dadi CEO. iki jek bakat tok. Iki lo wis dadi malahan praktek. ngangen-angen tok wis ngono kuwi ora bakal sukses kowe nek ngangen-angen tok Aku lo nelateni iso sukses, nelateni Nganggur. isuk kopak ngono kuwi. terus Sore yo kopsur, lah bengine istirahat. wah lah kuwi Suram. Siri. iya Apa? Wis suram. Ditelateni lho mending.
Ya telaten ono. Sik to iki kerjane piye? Maksudnya kerjane opo? Aku iki butuh tenan. Emakku bengok-bengok jan persis kirek ya. Kirek digedhik. Ya mak lampir. Lah iya, malah kok dikirik-kirik nih piye to mak iki. Tapi ya bosen aku. Emak. Kowe Kowe penak. nak apa kene ora gablek mak kok. Kowe lahir kok watu apa piye? Aku lahir gak roh langsung sakmene. Hop kok malah adu nasib ngono to malan. Kowe demak ya? Ora anu ya. Lah ya padha lho. Mending gak demak. Gitu kan. Wis ngene makku pen. Kere Pen ono. tak rabi cek pikir-pikir. Lah apa? Lah ya sak aku sik gelem mikir apa lek kon ngepek mak gah aku. Lah iku ora perih. Syukur. To melu aku lho kerja piye. 5.000, 10, pos 15 lho, Bros. Langsung Dorongane. hitungane Hitungane sik. heeh. 5.000. 5.000. 5.000 sekali Panen. iya no panen no sekali panen pokoknya awak panen oleh hasil mbok gonyang aku Wis 5.000. ngene. Umpama yo. Iya. Ikan per panen 5.000. Oh, Mu tak rangkep gak apa-apa 2.000 ora apa-apa aku. Per panen. Tapi tak jikuk 3 tahun pisan. Langsung tak jikuk sik no 3 tahun. wah ya picak. Nyapu penting kan kerjane genah ngono lho. 2.000 masih 2.000 apa? 1 juta. 2.000 repes no. Gak apa-apa aku 2.000 apa 3.000 gak apa-apa per panen. Tapi mbok jaluk pisan gel. Langsung blok ngono. 3 tahun. Piye? Masuk to? Sek, Hitungno. iki perlu perhitungan seksama iki. Apa mau sebulan pisan, ngono to, 3.000. Ping 10 kan wis 300 to. Ngono to, ping 10. Iki jane jawabnya lumayan akeh sih. Oke, wis Ayo. oke. Bisa. Masuk to? Masuk. Ayo. Yang kono bayarane panen se. Panen pertama langsung dirangkep. Iki kopak-kopak. Oke kopak. Oh. 10 sasi ya, gak apa-apa 10 sasi ya, 300. Si loro, telu. 6 loh, dah loro. Gak no, iki Aku DPC. gak tak jaluk 10 sasi, Bos. DPC Jaluk harian ya. Harian yo. Tak wis tak hitung nih terang ya. Gak engko soalnya mendem kan aku nunut awakmu sik. Bagus lah. Tak gone. Iki harian no hitungane iki. Aku harian nak aku. Kasih bayar aku iki malah. Iki rawi, terus to. Atus. Sing bayari panggah iki. Lah kan tak jaluk nih pisan. Ojo jaluk bayar aku kok lancang to. Ora ning ngono, tak cekel nih. Gak usah aku iso nyekel dhewe, aku gak percaya karo kowe. Menung. Ki Pambet. prasatus no. Bareng kok silit to, Dan. Iki bayaran mbok jebok san apa gak? Oh harian. Harian 5.000 no. Iki kok dimencah loro ya ta, wis. Dimencah loro. Kok baginen iki? Jare mbok bayari ta cah iki. Aku gak percaya, Bos. Aku langsung ke awakmu ae. Yo ngene, kowe Gak, loro, wis tak aku kekne loro. Nah, Ngene. Gak aku kok iki ngekekne. Kekno. Iki kekno. Yo, tak kekne iki lho nyoh. Lah, ini percaya lek kok tanganmu ora percaya, Bos. Lah iya yo. Ndi iki tujuane? Yo, melu aku saiki. Oke. Ini ndi to, Bos? Meneng iki lho. Wis petok iki lho lokasine. Iki telo iki to, wis bolono. Samene iki. Telo cilik-cilik no. Telon sakmene men, Bos. Iki panggah enek isine, panggah dadi dhuwit. Ngono Rasa ya. takok-takok ae, ya to. Iku pokok butuhku iki jeboli kabeh store nek aku. Ya to. Iki apa to? Kripik ya? Diam. Gak perlu tahu. Kita lan apa ya penjebol. Gak usah kakek takok. Butuhmu kerja apa takok-takok iku ndi? Lah iya, iki pokok kerja. Kerja to iki jablono kabeh store nek aku. Ya to. Niki alah iki tinggal kedepe mari, Bos. Piye? Ayo. Langsung hajar. Tapi iki diluk wis mari awake dhewe nganggur neh no. Wong ade golek channel neh no. Gak apa to, Bos? Ora apa-apa golek channel dhewe ora apa-apa pokoke nek Sembarang ya, panen sembarang ya. Ya, wis sembarang pokoke nek panenan awakmu store nek aku. Pokoke nek unduhan store nek aku bayaran dadi dhuwit. Ngono Iya. ya. Kowe Penak to. Kayak ngono ya. Channel liyane ya, Bos. Tebu. Tebu ndi? Kono. Luar kono. Masuk gak tebu? Wis sapa wi? Mek kami tuwa pur. Kami tuh Lah. kok mbok. Ndo. Apa iki? Nyamuk. Oh iya, sun. Apa? Kami tuh lo kok. Lah iya. Ndo. Yen aku yang njaluk tebu kami tuwa to. Terus. Pak Wo, aku njuk tebune.
Oh iya, PO kuwi ngono. Enek sebau lumayan. Masuk to? Dolai. Oleh omongnya. Olah iki yo gak sebau, Bos. Iki kon jumuk sak potong sak nganu ngono tok, ora kok sebau. Aku kayak ngomongin jaluk. Oleh, jawabannya oleh. Oh. Kami tua pur penak wong. Ya enak tapi gak sebau, Bos. Wis sebau didol ade sugih lho. Gak usah didolne iki. Didol enak. Lah kok pengen sugih apa ora? Pengen. Aku Lah ora. iya. Apa pengen kiri? Golongmu tak duit dhewe lek ngono. Lah, gak apa-apa kok aku ngarahne. Mungkin kan lek sebau dong. Hah? Bisa entuk 1000 punjul, 1 juta punjul piye? Kuwi mesti. Lah iki Mending to. Dawe didol 10 juta loh. Awak dhewe mending milih 1000 ae. iki habis torok penak. Enak to. Dibagi ngedol dhewe. Terus, Poro ngedolne nek ndi? Lah, Iki sih. Wis ndeng ki rampungno sik to, engko lek nek liyane parek nyang aku, oke? Berarti engko tebu dipanen, langsung setor nek kono. Yo. Dik nompo disetorne awakmu. Siap. Oke. Wis ngono ya. Oh, Tak tinggal oke. mulai sik aku. Ya. Ya jan mau mening ya. Dumil. Wah, mening ki. Lumayan yo. Mana telo lho padha siap. Ada telo. Telo sak lho, masa cilik-cilik sak dong. Oh, tapi mu kaya mek kayu tok iki, Bos. Gak apa-apa penting dikirim ngono ae. Gak urus ya, penting Gak duit. urus. Ngapo? Lumayan padahal payune 10 juta lho yo. Ade entuk 200 lho. Aku 100. Di loro, aku yo loro ngono lho. 100 Bos. Lah kok kan harian. Salahmu Oh, iya. njaluk harian. Dong, kleru ya, Meng. Goblok kowe. Aku lho langsung ngene iki. Harian lek iki mung ya mek sedino iki, Bos. Iki mung DP jan. Rugi asine ya. Ade kurang iki mung. Apa nih kurang? Duite no. Lah kan aku njaluk 10 bulan pisan. Oh iya, Dek. Omong sebulane 300. Pisan sing tebu pisan jarimu. Lah iya. Ayo ndang disikat no. Lah sak kowe manut aku kudune aja harian langsung ngene iki. Dadi Wis, tak balik rupane meneh. gak padha. Tak balik nene, aku njaluk bulanan. Iki lho tak didui barang sing dikirim. Iki lho. Ndi? Kowe nyapu tok ngono iki. Aku nganu ndi. Agak ngetutne awakmu karo dalan. Iki lho. Nah iki. Ndi? Iki tebune. Matane tebu sik nom-nom no. Timbang telo mung gak enek. Asine yo padha ae. Lho, gak apa iki tebune kamu tuwa iki. Tapi sik ngono, Bos. Iki lho rasane lho kecut. Saiki gak peduli rasa, sing penting enek ngono. Nang bayaran ngono ya. Engko paling gak dhewe entuk 1 juta. Dadi payune. Iki iso 100 juta. Lho kok ero? Yen aku tahu adol kok pisan. Masa apa? Kami tuwa yo. Kamu tuwa. Gak di Gak, wong kan Becak. aku omong jaluk. piye? Udah, Bro? Yo. Langsung no. Lalu nang store nang bayaran, Bos. Iya sik to. Oh, kok korupsi arep e? Canggung meneng. Tak omongne kowe engko. Sing penting kok tak kei wis tenang. Gak aku duit haram. Kah yo wis tak badhok dhewe kok. Bos, golekamu angel pindah-pindah to. Moto kayu iki lho, Ini lho, kowe bangun-bangun kantor, Bos. Ya hasil penjualannya tebu, Bos. Di Saiki men. Ditung sik to mosok sakmono saiki. Oh ya kudune punjul kok iki to matane kok. Ngomongnya payu sekitar 100. 1 juta. Oh, lek muni mah anu engko saleh transfer. Bos, ngono. transfer wong kowe lho ora tak nomor rekeningku kok transfer.
Tak kira wis ero muni. Heeh, bos kok tak Pokoknya transfer transfer ngono. ngono. Wis dipelkoto we iki lho renek. Yo goblok endi mare? Kowe ora Iya, ngerti bisnis mare. Lah iya. Anu, bayaranin di, Bos. Wah, cek njaluk bayaran kan. Iya, Iki kan mancing. dijaluk bulanan iki. Paling ngono. Mulak DP to San. Mau DP 100. 100 tak antem ya 100. Harian iki. Harian. Awakmu iki Lah aku kan bedone. 10 bulan Lah bisa. iya Aku kan kan mbok bayari aku pengen bayari bos dhewe. Iya. tak DP 300 nih. Di loro, telu, papat. Nya, Piro iki? papat. 1 tambah 1 sama dengan 4. Bener ya? Ini kok ada pistola. Oh, oh. Lek DP ning. Ade sing tau wingetan ya. Duit kopi, Bos. Wah, cek njaluk neh kopi. Kopi apa? Nyurung we. Ora nyapa. Orang apa ngurung Jan muda-muda saiki no jan bahaya kabeh. kopi ben gak ngantuk. Dan bayar di boloku. Kose. Harian kok. Lah iya iki lho cek didelok duit iki lho. Nang bos, cepet bos. Iki Tak ngantuk. bayaranmu. Ya toh? Nak to. Iki kopi cah loro didum. Iki perjanjian Mange iki ditukar Widen. gak iso ya iki bos ya. Ra iso kadung harian no. Matur suwun, Bos ya. Oke. Kopimu gawe iki lho duwe ya iki. Yo. Gak aku kok iki. Jo. Awakmu. Nah, ngono. Ono. Jan nom Ayo, ndang kopi. Yo. Seru yo. Padahal lo. Padahal aku lho tak delik-delik. Nak nyurung kok. Nang toro to. Yo. Anu bene pono asine Apa? Kulino asine. Ketoke lho. Aku lho Kan calon. biyen wis cah. Ketok normal kae lho to. Normal gedeng ya. Tapi ini yang cepet deh. Tak pengen ngopi aku. Kowe aja nemen-nemen nek menyurung kok. Tane kok dhek ora. Lho, kan Lah aku gak kowe anu, sawang lho ketok. tak omong. Kowe kok nek nemen nyurung to? Hah? Kowe kok Iki godhong ket, Bos. Tamu sawang. godhong tok. Nah, iki lho. Wis start nih, Bos.